Poso ping pirohan? Dirawas ping 29, raposo ping piro? Poso kabeh. Ngelih perahan. Ngelih. Ana tuku sego. Nang ngene, mbak iso. Ya wis nyah, ono mangkat. Three hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Pangannya. Arep ngopo? Ih, apa-apa. Ra iso madang beliau. Yo. Siap! Siap! Lah kowe ngelih perahan. Action. Ngelih.